Ngoro mang wadon iki. Nang. Manut iki. Manut iki. Capinter. Capinter. Aja nakal ya. Karo ome kok nakal. Ya, aja nakal. Kayak mun jeprak. Nih, tos, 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 tos. Geruk. Siapa panggil sih? Eh, namanya siapa? Simon. Simon. Mon? Simon. Mondi. Hey. Mondi. Simon. Simon. Simon, Simon, Simon. Oh yo, Simon. Wara wong wedok ngono peruncalan. Dan anune wong karo Mbak Amin disipun iya kan? Heh. Cuman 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 cuman. Anu gira sepol ya ambil. Iya. Mal. Nang. Nggih. Lagi. Rabuk lagi. Nang. Berarti iki sucul bali-bali. Iya, rantai mbek iki. Bali dhewe. Bali ne rantene kan asli sing bener iku sing rantai tembok. Iya. Ucul ping 5 ana. Kuwi ping 5. Kuwi. Iku nyong nang sekolahan jam 5 ya. Ki deni pin mau nyek Simon iso to. Terus nyong bali jam 1 esi dolanan nene iki piye. Dadi sing kepala apa ya? Wis dalan sapal ya. Wis sapal belene. Hei, Mon. Hei. Nakal. Ojo nakal. Nang. Simon. Simon. Anu, itunya kegedean kali Mas. Apa rantainya kegedean ora? Cuma aman itu. Ora ucul-ucul semenjak. Oh, semenjak ganti iki ora ucul-ucul. Sing ucul nganggo sing lawas. Iya. Jejel tengno sing cilik. Man gawe jejel man. Jejel jejerno. Hah? Ora ngara aja deteng nang ngarep sing ngene kaya jejel. Jejel. Oh, warna batere. Nggih. Iya, nggih. Ini metu nih. Ora ora. Ora nggih, iki metu nggih. Eh. Nggih, Mas. Aja kebon rene coba kok mesti. Biar dine iki. Nggih. Iya, dine iki. Ndeleng wadon itu, wadon iki langsung. Ndeleng wong watu. Ndeleng ler ya. Cimon iki. Ora ora iki. Ora. Nanti wae. Warung iki. Iya. Jeneng iki batene boloku kuwi. Ajine kok. Iman. Iya, cilik anak. Bingung kan yo. Hei, nang apa dicel cedak ngono. Loro. Ya ora apa-apa. Nyah iki. Iye, ora apa-apa.
Duh, waduh, nggak bisa ngomong-ngomong, waduh, bahasa ketek. Mana orang arti mau ngomongin piye ini? Kenalan ya. Iki dulu semen iki. Aku yang bawaan semen. Eko. Dimasukin situ ngomong ora. Manut iki. Cebok iki. Ben. Kowe iso iso ngiwang klebu kan. Oh, Simon. Si Simon nang sana. Kayak yang jalan itu. Iki to. Iki sono aja. Simon seneng ana. Kok kan jadi jemput gitu. Dun kayak keranjang. Ini biasanya ngamuk. Dio mumpung api lulut nanut. Tapi pijet sik lah. Iya pijet kayak. Pijet. Kasih ke botol. Enggak. Aja jangan di botol. Enggak apa-apa langsung santai ya. Iya. Santai juga gitu. Mau mah wis anak ya. Jangan sembah lagi. Nih, bu, ini, lagu, ini, lagu. Kau si jiwa, lagu, cun. Belia, beli, oke. Bopong rawangi, ora, masing cilik gak kuat dia. Depan namun gue udah? Udah apa? Manut karo sing duwe biasanya ya kan? Lagi buktinya tahunan udah gak ketemu gue karo ini kan? Rom tahun terus karo aku yang manut kok ya gara-gara ngebesan ya? Ini anu ini kok neng juru? Kali ini gebet ke nang motor paling. Gitu ya. Gebet nih, yang jeru ya? Ngeting motor makanya ya? Uten pernah? Gebet ke nang apa? Eh, kono baik gebet ke. Oh, gebet ke nang orang? Iya. Orang kip juru gebetnya apa? Kok mau jeru tali ya? Udah jeru tali wey? Iya, tali latihan ini. Wes gaman iki, kira tak kapan lagi. Tapi mbok brojong, brojong maning to. Apa
Mateng. Man, jadi man. Yang satu yang flower, wah gede banget. Bisa silat, bisa kayak begini. Kayak epic. Neng neng, anu pak, neng bawa Semarang. Dan mana, mana? Gede. Kayak lebih cantik. Eh cantik kayak. Udan lah. Udan. Masak ger. Ganteng ya.